Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok tiga mulih. Terus nah ning ajar sekolah. Ingkang satinga suwe mbak niken. Pokoke sing apik ya mung ekok ngomong lho. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun nari Mas. Oh, nun? Mas Bayu pun nari. Oh, alhamdulillah no Mas no. Oh, sik. Oh, Oke. Tega betul dikau dengan diriku, sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh nggih, ini enten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamit gambare kau gedut-gedut. Oh, iya iki ya kan masuk bintang tamu tak dindangi. Nah, Baik aku iki yo bintang tamu. Kok iso ning kono wae, doki semua ya ndene. nah saderengipun bintang tamu yang lain Ya, kita tampilnya Mbak Eka Buket hadirin yang berbahagia. Lah, Eka Buket yo. Aduh lah. Aduh nosos jalan. Tah. Ayo lah, kemarin nesu jalane wis putet. Mbak Niken mong. Oh iya. Ini Mas sing Eka. Hah? Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Asik. Oh ya wis ra sida. Statusmu iki beniki bintang tamu gambarmu ngono lha jajar kowe edo kowe. Piye kan masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Ya gelem, tapi genane piye? Aja kuwatir engko ana aku. Oh. Panjenengan mesti kok ya ndukung mensupport karo aku. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Oh, anak padha kerene gak kok paringono. Aku yo mung derek Mas. Ora tau ngomong iki halus mikir tak tani ngemis. Kene gugur ngesokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Haji ae. Ngestok nganu werna ijo. Kae Bayu ijo ya. Kuwi kok bayi tabung. Sing arep. Ayo, Mbak. Apa? Ora sida. Ora gelem kene mau Apa bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabuk bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya enggak apa enggak? Pertanyaan apa? Oh, sik nah iki ana pangundutan. Nggih, pangundutan. Iki pundhe ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu setuju? Nembang karo ngendang. Ngono. Pasar. Padahal Oh, Mau jenengan sing pucet to? Hmm. Saiki aku ya genting melu pucet. kok iso pucet. Penandangi sakmono kene. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane iki pasangan papat. Ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Nah, iku nggon ndi? Oh, jadi ini selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain. Nah, betul. Betul, dukung aku sithik loh. Saya rombongan kok iso. mikir ditata rumiyin. Wes iki diatur karo Mas Son. Mason. Balik Mbak Niken ya Ketok Allah. bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Ya. Iya. Oh iya, Eka Ding. Kalau aku emosi tak kandhane kancaku Mira lho. Kamera sumber tak kon budal. Wis kok. Mbak Niken ya Allah kok sama terus ya. Aku ketemu pisan Niken. Nek kula kalian nikah kembali sinoro wedi. Sinoro pasir. Jadi nabi aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamudane lho pasar. Kamu dekane pengen terbiru oh dudu. Aja sing gampang. Masa
singgah kok nyurung kanker. Aku lah. Niki mau Tresna Waranggono wonten ing ngesakne Tresna Waranggono. Sing seragenan wae sing Ah seragenan. ya niku seragenan. Apa? Oh nggih. Kita itu seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa Kang? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo kamu Kang. anu iki seragenan. Yo seragenan. Anu lagune setelah kok Sendro. Sliro. Tembang kangen ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh. Nggih, tembang kangen. Tak bedene, tak bedene. Yo. Nah, sing pundi? Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Gudgedan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Gudget. Dirungi Tidak motor. anu iblis saja. Jadi Mas Rayah Mas Bayu mau ndikane sik anu jane pas kuwi lho. Oh. Kuwi mangsa budek aku. Yo, Dites Baiklah. sik ora. Ora. Oh, ora. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong udah ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Kok dari lab sing. Sing ngetes Mas Daring, aku modane sepelane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo, sing kita suarane kedah. Mano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye, Batra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosana. Nah, wis go mulih. Kok tiga mulai ngendang. Oh, yo ngendang. Prigel ora? Heh? Prigel ora? Prigel ayo prigel. Ya prigo ya. Pinter. Heeh. Yo, pun dereng kita sih. Lah wis urung. Burung. Urung. Hmm. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bedu. Lemu. Aku nek mlebu. Oh. Misalnya, yen iso hebat, misal wedhuse muni mbek. Eh, Aku man wedhus cak kendang duwe cangkem. Ini ora wedhus wedok bareng melu to. Iya, aku dulu. oke. Bukti kan. Bukti kan Mas Daring Oh, joget. oh, yo ora konsentrasi. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Bendang Sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wes siap. Oke. Lah aku siap nunggu. Oh. Jangan ngelak Mas Bayu sing bekong. Ayo, Dok. Halo. Enak kok lali ya. Yo, dados. Karo joget, sing joget awake karo sirahe. Tangane nendang, awake sirahe joget. Pokoknya diulik-ulik. Thank you.
Mas kompak tendangi diseweke joget. Yo. Sudah berpartisipasi. Ini diarani bathok bolu isi ndut, isi kelak, isi madu. isi madu. Tegese piye Mas? Bathok bolu isi madu niku cocok kali pelajaran tengen kula sing kula mulang mboten jawab. Beran jasit. Iki kendangane yo apik. Suarane yo wah luar biasa. Aja ditonton casinge. Aja casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Jogete ora jogete ora. Ora bakal jogete. Jenengan apa iso kaya aku mau. Jogetmu kaya ora botop. Jenengan piye? Ora. Piye? Liwat tembang terus nah nih ajar sekrok nah ngono. Namane iso, nek iso gak apa-apa ajar. Ora paten. Kok ajar. Ajar sekrok. Baik, terima kasih Baik. Tadi katuraken panuwun Pak Jun. Mau menjane tindak turun panpondokan to. Wah goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badan terus tak umbah Pak aku saiki resik kan ngono. 1 meter kotor sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor. Ya, lah mula dijuurke to. Ya dijuurke ya. Ini malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ini iki kan buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan untuk. Makasih Baik. Kasih dirbuk buntel lunga. Nah, ya, Mas Jereng. Sawo.